Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, wong urip iku aja sampe njagakne takdire pangeran. Awak dhewe diciptakno Gusti kang Maha Kuwasa ning alam donya, ning alam padang iki ya kudu murup. Merga sing dhewe panggone iki alam padang. Alam sing ketok, alam sing nyata. Dadi awak dhewe ya kudune istilah iku murup. Murup iki ya kudu semangat urip. Lah wong sing semangat urip iki ya kudu semangat nyambut gawe, semangat golek sandang pangan, semangat urip sing sae. Dadi semangat murup ngono. Ya kudu percaya, kudu yakin anane takdire pangeran. Tapi takdir iku ana sing iso dirubah lan ora ana sing iso dirubah, Dur. Tapi panjenengan ora ngerti endi takdir sing iso dirubah lan takdir sing ora bisa dirubah. Sing awake dhewe ngerteni iku ya takdir sing ora bisa dirubah iku ya mung bengi, awan, isuk, sore. Iki takdir sing ora bisa dirubah. Iku takdir sing ora bisa dirubah. Lah sing kaya hal-hal lakune menungso iki takdir apa ora? Iki takdir sing iso dirubah apa ora? Iki dhewe ora bakal ngerti tuh. Sing ngerti iki mung rahasiane Gusti kang Maha Kuwasa. Nah, timbang awake dhewe bimbang masalah ngono go, nek timbang mikir masalah iki takdir iso dirubah apa ora, ya mending awake dhewe iki bekerja keras ikhtiar nggunakno nikmati pangeran. Sak apik-apike. Sak temen-temene ngono. Dadi awak dhewe urip ning alam padang gitu lho ya. Kudune awak dhewe iki mempersiapkan sesuatu, mempersiapkan dirine awak dhewe iki supaya awak dhewe besok-besok bakale urip ayem lan tentrem ngono lho. Aja njagakno takdir. Aku meneh wis ditakdirno sugih-sugih. Aku meneh wis ditakdirno aku nek wis aku masuk ngoyo kok apa nek aku ditakdirno melarat ya melarat. Lho, gak kenek diomongno kok ngono, Dur. Iku statement sing salah, pendapat sing kleru iku, Dur. Kudu dilurusno, kudu dibenahi pendapat kok ngono ku. Nek panjenengan nggih statement kaya ngono ku, prinsipe panjenengan ngono ku ya ora bakal panjenengan iku urip mulya. Wis ta. Percaya aku panjenengan. Sugih melarat kersane sing gawe urip. Iki arane panjenengan niku mempercayai takdir. Nah. Jadi panjenengan niku masrahno karo sing gawe urip. Sugih sampean iki besok sampean iki sugih apa ora. Nah, iki panjenengan iki padha karo wis mempercayai takdir sing gawe urip. Tapi panjenengan isih tetep berusaha supaya panjenengan ben sukses lan sugih. Aku saiki nyambut gawe kerja keras. Aku berpikir keras digawe mengembangno usahaku. Aku tak mengenal lelah. Urip iki gak ngenal lelah, gak gampang putus asa, kepingin mergo aku iki ikhtiarku kepingin sugih, kepingin sukses meneh nek wis tuwa. Lah, perkara aku gak dikeki sugih, aku gak dikeki sukses karo sing urip wis babah tak pasrahno karo sing urip. Lho iki sing jenenge wong sing pasrah mergo takdire percaya mergo takdire sing urip. Tapi enggak berpangku tangan, istilahnya orang malas-malasan oleh orang jagane sing gawe urip. Mulane urip iki sing hati-hati to. Sing hati-hati waspada temenan. Waspada hati-hati marang apa? Ya marang lakune dhewe sing pasti ku marang lakune dhewe. Awak dhewe wis diwehi derajat sing dhuwur, akhirnya disombong, kenek karma iso melarat. Awak dhewe kaya wis urip ayem tenang, tapi awak dhewe keblinger marang lakune dhewe. Yo awak dhewe bisa
jatuh miskin. Maksudnya kuwi bisa jatuh neng kondisi sing dhewe iku ayem iki. Dadi dhewe wis ora tenang meneh, ora ayem maneh lho, koyo apa ngono. Aja nyalano takdir. Salahno lakune panjenengan. Salahno dalane panjenengan olehne nglakoni urip. Ngoten. Iki pepiling kanggo aku dhuwur marang panjenengan sedaya supaya damel pembelajaran panjenengan sedaya. Aku nggih konten iki mergo aku ana inspirasi ning lingkunganku lah, lingkungan sekitarku iki ono. Ya wis pokoke iku dek iku asine sebenarnya iku main aman, tapi dek keblinger marang lakune. Ora sepiro nggunakno nikmati pangeran lah istilahnya ngono ku. Akhire dek keblinger marang lakune, kaya uripe wis ayem sampai tua ternyata diwehi lara, diwehi sandang pangan sing murat-marit. Akhire saiki bingung lho. Ngoten. Iki gawe pelajaran awake dhewe ya. Termasuk aku tak kayak pelajaran. Mulane aku iso ngomong ini iki mergo ana nang lingkunganku iku sing kaya ngono kudu. Pun nggih sampai sakmenten nggih, mugi-mugi niki dados manfaat kula kali panjenengan sedaya saged eling lan waspada marang kahanan-kahanan kaya ngoten niku. Pun ngapunten sing kathah, kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.